Pocap kacarita ingkang wonten tepis wiringing alas Kendhayana. Yen Sinandra kaya gabah den interi. Kancane kang Sekar Gadung saking jroning brojo mapan samadyaning alaga ong boksor tambur suling papan den daludak bendera mewa kekondo warna warna Pindha Jalatri Asri Kamuryan Jagat Dewa Wasesani Ngabathara Jagat Dewa Pramudita ora pangling Setyaki iki inggih dasar keporo nyoto kula ngaturaken sembah pangabekti Kula Prabu tak tampa net pangestuku tampan ana Setyaki inggih kula pundin tatosaken jejiman Rawa keringetmu mijil karang riwe Alam nyangdi Setyaki Ngupati wonten pun didunungipun Raden Sumbo Awit sampun sawet awis dangu Raden Sumbo Menikum boten ngetingal wonten ing kesatrian Sumbo suwe ora keton ing kesatrian parang Garuda Kasinggihan wekaten Lajeng paduka menika badhe tindak dateng pundi Ngerteno Setyaki Sawetara aku sanone negara Ngastina pinanggih kelawan Yayi Prabu Duryudana. Rembak rembuk kurung tutuk. Ning kono ana pendhita Durna sing gawe laraning ati. Ngucap aku dadi mata mitaning Pandhawa ana dom sumuruping banyu. Lajeng ngersanipun Kang Prabu Daspundi. Ngerti yen ponakanku Sumba kuwi sawetara suwe ora keton ning kesatrian parang Garuda ora tegel rasa rasane atiku awe sombo sapa sombo ki anake Kresna Kresna ki adiku ana apa apane Baladewa kudu tumandang inggih matur kenging panuwun yen ngono tak tuta lakumu tak goletana bareng ana ngendi dununge Raden Sumbo Setyaki sumangga lonteraken
ana dongeng ngendik-endik Sri Penunggul Patenono apa dosane penunggul ngungkul-ngungkul sesama aja tindak walat layo bener kandamu lari sumbang adalah edan barat durung sawetara suwe nggonku lumaku kepethuk karo satriya dedege ora sepira nganggo brengose ngakwa sapa kang dadaranmu durung sawetara suwe nggonku lumaku kepethuk karo wadya bala sabrang ayo ngakwa sapa kang dadaranmu edan keparat durung diwangsuli malah balik takon he patih Kumboro geni saka negara Giri malawa kekesete Gustiku Prabu Kumboro Yaso sapa kang dadaranmu Raden Setyaki budal ana tepis wingi negara Ngastina arep menyang endi mundhe dawuh lawan guruku Pendeta Dura supaya mlebu alas Kendhayana awit Dino saiki dewa bakal ngedunke wujuding kanugrahan. Mula yen kowe tak kena tak keman kowe sumingkir ora usah dadi pepalaning lakuku. Gelem sumingkir iso nglangkai bangkene Raden Setyaki edan keparat. Tembung mustitik gawe tengik akeh gawe jeleh. Kebo punuk golet pacangan prangi tatal ngrajiamu. Tanganku ra darat ana dadamu jebol kelakon mati kelakon dadi rondo bojong edan hoi hoi
Sopo kaya ngundur kaya patihku siji ya aja kumentung kumalungkung bisa ngundur kaya patihku iki benggol benggole wong kiri malowo patih guntur geni tanti ngono ya woi woi sopo kowe setiake kang dadi aranku kowe sopo patih guntur geni mundur ora mundur tegak gelap modar kowe ayo maju para nyoto wah hei ambruk sopo aja seru-seru mbok mikir jebol kuatih guntur geni soko ngiri malowo
panjenengan sinten lakno mripatmu jembrengan kupingmu nalendro mandro Prabu Baladewa ya kusuma wali kita sang Jaladara kondang dadi banteng-banteng wong tanah Jawa mundur ora gelem mundur lakon mati tak tungkak mati dari aku ora bakal mundur aku oi ayo sing seru wah sing seru wah apa mung koyo ngono koyo kan wah Jotoso, arep sirah dodho apa geger. Ayo Jotoso, yen pancen wae lanang lanang sejati. Jotoso. Wah, sing seru. Wah, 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 wah. Apa kok kaya ngono Jotoso? Wani nantang karo Prabu Baladewa. Wah, wah, wah. Lendroing kiri malowo, Prabu Kumbolo Yakso, Prabu Baladewa ora pangling iki, ngerti gue? Alas saben dina kumpul ing kotak bareng masa pangling, edan ke barat, ora gelem mundur, tak tungkak mati dari aku, fuck you tuh Dian, ayo jodoh, ayo. Makai nenggoro orang mati kowe. Topo jonggo kang darabene noron saking kitab
Bagong. Ae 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 ayo. Wale songo kang anggi waya. Lola-lola begedeng manyur-manyur pit gantil buntutan dengan-dengan Lasmana mandra kumara kula wonten dawuh eyang iki wis tekan tengah ngalas Krendayana pancen papan gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati ning tetepno pangestimu ya ngger aja kendhok pecuten rasamu dhewek kowe lungguh ana watu gilang kuwe nglakonana tapa brata kawiwitan dina samengko kowe aja ngobah kowe aja mosik tingkem netramu pantengno pangestimu nang kono sakaing dosa keluputanmu dijalukna pangapura karo sing gawe urip yo ngger inggih yang lajeng yang niku badhe tindak dateng pundi yang tak kenteni ana njaba utawa sanjabane ngalas Krendayana ora kena perek-perek karo kowe mbok nganti ora ketrima penyuwun mungkir inggih ngestoaken dawuh wis sing prayitno lan ngati-ati yo ngger wis kakek kowe lungguh sing kepenak ana watu gilang kowe inggih ngaturaken panuwun ngaten geya isya tanganmu nang dada nggih ngaten nggih iya bener kulub sedakep nggih ngestaken dawuh eyang kowe aja mubah lha kowe sik kowe gak apa-apa nang tas kresek niki kacang eyang ora kena ana tak jaluk. Wong tapa kok nggawa kacang. Inggih kangge kletik-kletik mawon eyang. Ora kena ngger. Kudu ngurangi mangan kudu ngurangi turu. Ben ketrima penyuwunmu. Inggih eyang. Wis jangger. Nek kowe temen gone nglakoni priyatin mesti ana dalan. Sing bakal pikantuk wujuding kanugrahan. Nek kowe sembrono ora mituhu pengen dadi pangandikane eyangmu ing Sukalima iki. Gunmu tapa brata mung oleh ngelih karo ngantuk. Inggih eyang, wis kowe aja wedik. Boten. Lah niki nek mangke wonten kewan galak niku dos pundi ya? Ora bakal ana kewan galak sing bakal mrepeki karo kowe nger. Wis tek wae raja kala bendu. Takan nani nang jaba ya nger. Mengko nek ana sapa-sapa sing mrepeki karo kowe yen dudu titising dewata wae titising jawata tegese kowe mung godha pangrencana kowe aja jugar nek nganti kowe jugar mergono sing beda karo kowe tapamu ora entuk ing gawe ya nggih
Sigra Sekung Semedi Putri Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Wonten telenging alas Krendayana datan mobah datan musik. Nalika semanten ngestu padha pangandikaning Begawan Durna, eling-eling Sang Lesmana. Nadyan ngestu padha pengkang dadi pangandikaning Pendhita ing Sukalima. Parandeneng batos menika tasih nggadahi raos ajrih. Milung genya tingkem netrane mung sesisih. Mripat siji meremi rapat siji melek. Sarwi plerak-plerok ajrih lamonono sato kewan galak. Wus ngancik sawetawis dangu Sang Lesmana genya tapa. Datan kiyat tangan tengen temumpang dodo. Tangan kiwong rambai aku ngelak. Sigra ngunjuk jlegak-jleguk Sang Lesmana eling-eling dereng mate prihatin. Parandene mangke agawe geger kayangan dandang mangore. Tumiyung Sang Pandya Bathari Durga merpeki marang unggianeng Sang Lesmana Mandra Kumara. Saking ing taranggana sumiwi ong warata tanpa sala warata tanpa sala. Batoban-batoban wisulisulikur dino melo kayangan dandang mangore geger berkasakan baju barat jin setan berkayangan ora podo kuwowong rasakno wowo panas kang tumantu konong kayangan dandang mangore ngejepulono titah ujanggoro sing lakoni topo broto iki ora panglim kaya Putri Ngastina Lesmana Mandra Kumara ngger juga rongger iki yang wing dandang mangoreng yang prapto Lesmana. Lesmana kowe iki topo apa-apa ing atase topo kang isormu wadahku pirang-pirang kowe topo apa dharma wisata ngger. Wewe piye wewe dengkulmu atos we. Iki dewane panggoda lan pangrencana aku eyang mau Pandya Bathari Durga kowe njaluk apa matura karo aku mesti bakal tak paringi ning juga ronggonmu topo yo ngger. Lesmana Lesmana kowe iki topo apa ngopo? Kon dadak nglakoni topo nang tengah alas Krendayana kene. Putuku cah bagus, matur kowe duweni sedhi apa kulup?
nuwun sewu panjenengan iku sinten? Lho aku mikir Anis Kondo. Aku dewaning panggudha lan pangrencana. Aku pandya Betari Durga Ngger. Oh, kula kinten panjenengan niku wewe. Dudu bangsaning berkasakan nanging aku ki dewa. Dewa napa yang dewaning panggudha lan pangrencana. Mapane ana kayangan dandang mangore. Kowe duweni sedhi apa kulup? Dipun dawuhi eyang ing suka limo supados nglakoni tapa brata telenging wana Krendayana. Ngendikanipun dewa menika badhe matedhakaken kanugrahan. Dewa bakal nurunke kanugrahan. Inggih ingkang nami Cakra Suharto. Dudu Cakraningrat. Oh inggih Cakraningrat kuwi wahyuning Kanalendran, wahyuning ratu nggir. Inggih lajeng Kanjeng Rama Duryudana dawuh supados kula nggayuh tumuruning wahyu Cakraningrat menika. Benjang Kanjeng Rama menawi sampun lereh ke Prabon ingkang dados Nalendra menika kula. Kula kiyat ngelenggahi kursi gading wontening Ngastina eyang. Lah banjur butuhmu ki apa ngger? Gandeng eyang ingkang rawuh wontening mriki kula nyuwun gungang sembada lan mbotenipun kula nggayuh kanugrahan menika inggih jengandika Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga ingkang budidaya. Tegese kowe njaluk pambiyantuku ngger. Inggih Eyang, nek Kanjeng Eyang saged minangkani kula matur nuwun nemo dene mboten kula trimah pejah kemawon teng mriki Eyang. Batobat. Lesmono, kula wonten dawuh Eyang. Umpama aku bisa kowe arep ngaturke apa karo Eyangmu iki, Ngger? Nggih, kula namung derek mawon. Batobat. Aku ora bakal njaluk apa-apa ning aku njaluk karo kowe. Kowe gelemo prasetyo, Ngger. Prasetyo dos pundi yang sumpah. Sumpah. Yo. Oke iki apa, Ngger? Wah, dewane ora gaul iki. Oke menika saguh Eyang. Kowe saguh nggih. Ning sumpah. Kula wong bendina kula sumpah Eyang. Ning sumpahmu lahir batin yo Ngger. Lahir kowe ngucap sumpah batinmu yo kudu ngucap sumpah. Disekseni kiblat papat segoro gunung isine rene wengi Ngger. Lajeng kula sumpah dos pundi Eyang? Sumpah yen besok kowe tekaning pati, kowe melu balaning Pandya Betari Durga. Sukmamu ora bakal ditampa dening panguwasaning Gusti. Dadi sukma sangsaran mapan ning dandang pangore, dene kuandamu dipangan dening para berkasakan Lesmana. Oh, ngaten nggih ya. Yo kowe saguh apa ora? Waduh. Soan kula mboten badhe ditampi dening pangeran. Yo nanging kowe bakal dadi balaning Betari Durga. Dadi jin setan prikayangan, Ger. Sukma kula dadi setan. Yo dadi balaku gelem apa ora?
Lah kene trimo setan sing apik-apik nggih kula gelem mawon. Lah ning kelas sing tuyul apa ora mung sempakan tok kula eyang. Wis mbok mengko dadimu apa manut karo aku ning gelem prasetyo. Oh ngaten nggih, yo. Dasare saniki nggih pun mboten wonten wong apik pun mboten wonten sing tumindak becik. Milo semanten mesti besok bakal ngrasakno neraka. Gumantung kathah lan sekedheking dosa. Nggih pun eyang, mboten napa-napa timbangane teng swarga sepi tek manjing neraka mawon. Gayeng akeh kancane. Tobat. Dadi kowe sagung, Ger. Nggih. Menawi dipun kepalangaken kula sumpah prasetyo benjang pecah kula sampun manjing wonten ing kasuwargan nanging dados balanipun Pandya Bathari Durga. Dadi setan prikayangan parandene raga kula dadi tedhaning para brekasakan sineksen jagat saisine. Batobat. Batobat. Yo tak tunggu neng kene yo nggih. Mesti kaning na lendro tomo barbuti bawala sono sekaring bawana langgeng prastawa apa ingkang dadi pangandikane Hyang Bathara Guru kelawan cakraningrat supaya titik kalungguhan samengko ninggalake kayangan sarta anyalira wujuding wahyu kanalendran mula banjur aku nampa timbalane Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen medhono ning marcapada awit akeh para titah kang padha nampa sasmitaning Sang Hyang Manikmaya tinang gendah angulari wujuding kanugrahan ya mung kudu sing prayitna lan ngati-ati yen nganti sisip nggonku golet kasuwargan utawa golet raganing titah ingkang hambab angkara budi candolo tan purungo bakal ngobar jagat saisine nanging yen bener sarto titis gonku bakal matrapake kasuarganku kelawan anggianing titah yakti bakal aweh tentrem jagat saklawase ya nyuwun pangesti Sang Hyang Pukulun Jagat Giri Pratingkah dinten sakmangke kula pamit nilar kayangan tedhak ning marcapada
nitik priksa dhateng titah ingkang lampahi lampah priyatos. Pundi samangke ingkang kuat lair lan batosipun kilenggan wahyu cakraningrat inggih menika ingkang bakal pinardawa kamulyane. Kagetri sang apirango rinangkul ginembet kembetu sang retnaning bawono yoki tukang walang aking yoki tukang kutu kering hong batobat ora wanci atring gonku lumakono ngamban dirgantoro lakono wujuding ketap-ketap kaya wujuding lintang nanging cahyane warna biru barang tak perbeki malah melayu batobat iki sopon iki wujuding opo lan umpama kowe duwe jenengmu sopo nuwun sewu kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kanca sandhaping pepodo batobat bisa tata jalma barang kaya lumraing titah. Ya wis tak tampa pangestuku tampan ana kowe sapa? Mokal menawi panjenengan boten sumerep dhateng jasad kula. Kula menika wang utusanipun Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang sakawit wujud jawata wonten ing kayangan nanging sak mangke kedah nyalira wujuding kanugrahan utawi sinebut wahyu. Ingkang sudi mastani kula pun wahyu cakraning batobat. Kaget rasaku barang kowe matur wujud ing wahyu cakraning rat monggo wong sajagat padha geger merga wis krungu yen to dewa bakal matedhake wujuding wayu cakraningrat awet to jaring para sepuh sapa sing bisa nggayuh wujuding wayu cakraningrat bakal pinardawa kamulyane kowe tak kandhani ya cakraningrat dina samengko aku keroyo-royo mung ana kayangan sayekti anut parintahe putri ngastina Lesmana Mandra Kumara
supaya aku nyuwun karo Sang Hyang Jagat Kirinata kersa maring kewayu marang aku tumuli bakal tak paringke marang putuku Lesmana Mantra Kumara. Lah kok bejo temen ing atase aku ora usah dadak keroyo-royo sowan ana kene wis ketemu karo kowe Cakraningrat. Wis saiki ngene wae kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa bakal tak turuti. Waton kowe gelem tak boyong manjing lawan jagate Lesmana Mantra Kumara. Dino iki kowe tak boyong mongen potoku Lesmana Mantra Kumara Cakraningrat. Betok-betok. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang ing aris-risang mawe gandrung sabarang katuluwu kirma yak mayik ing nuwun sewu kagiat manaipun kula nembe sepisan iki ngatasé wahyu bakal kapeksa kaboyong. Monggo sak ngertos kula Raden Lesmana Mantra Kumara menika nuwun sewu pambeganipun boten naté nindakaken pakarti ingkang leres. Tansah tumindak angkara budi candala ngagungaken menawi putra Nalendra ateges seraganipun Lesmana menika boten pantes minangka kaswarganipun Wahyu Cakraningrat. Mila nyuwun pangapunten dinten semanten kula mboten saged nderek dhateng kersa paduka pukulun. Piye? Piye kowe ngomong piye? Kowe matur apa karo Sang Pandya Betari Durga? Nyuwun pangapunten sagedhagan kula mboten saged nuruti apa ingkang dadi dawuh paduka pukulun. Yen ngono kowe wani karo Pandya Betari Durga, mboten kuwi ateges kula wantun namung kemawon menapa limrah ing atase titah gayu wahyu dadak utusan dateng dewa. Menapa mboten epeh kegedhuanipun dewa ingkang purun dipun utus dening titah kraya-raya sowan dateng kayangan. Nyuwun pangapunten paduka pikantuk menapa saking negari Ngastina teko panjenengan Jawata gelem dikongkon dening titah apa dewane wis ora duweni gawean babar pisan apa piye. Coba landa popo yang tadi pangucapmu kowe ngucap dewane kurang gawean kepat kaya kilat kesedindo tatit melayumu ora bakal menang karo Pandya Betari Durga tekan lak-lakan ning naga ora pati-pati mandeg yen ora bisa nyekel Wahyu Cakraningrat kae. Pandita Akarya Wangsi Kinarupa Bindo Kumbang Pangajan Ring Tawang Sawene ing sisih kidul wetan Wana Krendayana sinten ingkang lenggah madyaning Sela Kumalasa anteng jatmiko datan mobah datan mosik menikoto warnane
Satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kilat Maka anglampahi laku priyatos tapa brata semedi ening nadyan wis katingal surem guwayane parandene aniat jugar ngenyo semedi menawi dereng kasembadan penjangkanipun nalika semanteng kedadak kono mendung tumiyung sainggiling Raden Samba tansangkan parane binelah dening kilating tatit ingkang anyegar ponang wono kedadak rawi pun panjal maning wahyu cakraning rat Wahyu tiba enjing ana dewang langlang jaga wilayah ngarit nam sekaring bawono langka Raden Samba ulun ingkang mrepeki marang jeneng kita Raden nadyan kita nedeng sekung semedi nanging ulun percaya lamun apa ingkang ulun ngendikake mesti ngawuningane Raden petitik banget nggonmu laku tapa brata weninging pancandriya mantenging pangesti keton banget nggonmu kepengin kedunungan wujuding kanugrahan mula saka kuwi gandeng wistinuku kanthi olah topo lan olah semedi mula undu-unduane ulun bakal manjing onong anggyaning Raden Samba ya putring Dwarawati nanging ulun weling jeneng kita Raden supaya ulun betah mapan ana anggyaning Raden Samba ilang ana pambegan watak adegan adegung lan adeguna nggih jagat wasesane ngabathoe jagat pramudita ora pangling nadyan nglakoni tapa brata ingkang sakawit pamirengku nganti ora pangrungu apa-apa. Swaraning sato kewan wae ora krungu nadyan angin kaya ora mlebu marang pamirengku. Nanging barang ana pangandikan iki mau cetha banget tak tampa. Weh ladalah. Jebul bener apa ingkang dadi ngendikane para sepuh
Apa kang wis disasmitake dening Jawata marang putring Dwarawati? Lamun bakal keduga bisa nggayuh Wahyu Cakraningrat lamun nglakoni Semedi lan Tapa Brata. Jebul tinemune bener. Nganti tak rewangi ninggal kadunyan kesatrian parang Garuda laku topo dina saiki aku wis nampa Wahyu Cakraningrat. Mongko jare para sesepuh sapa sing bisa kedunungan Wahyu Cakraningrat bakal pinar dawa kamulyane. Dadi Nalendra saturun turunane wel adalah mula bakal tak tuduhe ana ing Dwarawati para kawula kang padha ngerti Samba ora tau lunga saka kesatrian merga tansah sining kemandhening Kanjeng Rama. Buktine saiki Raden Samba wis bisa kedunungan wujuding Wahyu Cakraningrat bisa kasembadan nggayuh wujuding kanugrahan. Kondur marang Praja Dwarawati matur Kanjeng Rama mesti bakari nangkul. Kanjeng Rama saya sepuh besok lengser ke Prabun sing dadi ratu mesti Raden Samba. Dasare ratu bagus tur cakrak. Aku nek karo Kanjeng Rama nek dijejerke ya meh padha. Ning bagus aku. Mbok menawa nggone golowentah Praja mesti trampil aku. Trampil Samba timbangane Kanjeng Rama. Negara Dwarawati saya kondang mergo panguasaning Raden Samba. Besok aku ki ora mung duwe bojo mung telu, ora mung kaya Kanjeng Rama. Kepara 6. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Minggu pijet. Wah, kaya ngopo mulyane Raden Samba? Kaya ngopo kepenake Raden Samba wis bisa nampa wujuding cakrane? Wong wilahe ngawik namastu nama sideng Samba cetha kowe ora kuat manggon kepanggonan wujuding Wahyu Cakraningrat. Lha kurung apa-apa kowe wis sumbar duweni watak adikang lan adikuna. Kowe ora pantes dadi papan kasuwarganku Raden Samba. Ya bener apa yang dadi pengendikane piyayi sepuh sing jeneng menungso kedunungan lilo lali salah lan apes. Mongko wis tak eling-eling pamelinging Wahyu Cakraningrat kowe aja mok aja sombong. Lah kok drewili kaya grojogan dewek omonganku wel adalah. Wahyu Cakraningrat mireng apa yang dadi pangucapku mula banjur oncat saka anggane Raden Samba. Wah Wahyu Cakraningrat sampean aja oncat saka anggane Raden Samba.